Pak Apri meneng sik. Iki ana masalah iki. Wayangan iki nek ora tak rambuke. Ndak bintang tamu niki daro apik, dora apik. Dora aku. Kisru ngoten to. Daro. Ya terus karepmu piye? Maksud kula niku nek Aku mayang. nggih nek enten Nek ana kula kowe tadi ra mangkat. upama kudu mangkat mergo kon meneng begegek wae. Ya aku gak ra iso meneng Loh, wae. Lah saiki kon padol apa? Rupa aku kalah ayu karo kowe. Ya kene sadar. Awak yo apik kowe. Oh. Ya kene. Oke, yang ini gendino, Mbak. Duh, Gejeglok. Terus aku arep padol apa? Ngrasake iki nganti gejeglok. Mulai kowe meneng sik. Mesake tenan. Aku yo tak leren mesake Iki lho, mesake lho iki perlu dia dibully oleh penonton lho. Ayo. Seolah-olah aku lalen rekik menungso terus. Aku lho ora banget pakmu. Oh. Itu sebenarnya aku melu jenengan jo undakan bayaran ya ora. Ora. Iki Aku dikritik piye-piye ku. apik wong lho. Soale wong kaya ngene iki kan. Aku banget. terus Ojo iki aku Bu aja. Sri Muslimatun ki belo aku ora mungkin aku nang kene iki ora mungkin. Oh. terus aku kan piye lah sing bully udu aku lho. Kersane alusane karo aku sing alus. Lah sing marahi sapa? Sing marahi ra alus sapa? Dan ditengahi karo Pak Seno cara-carane kayak Ki Seno ki kok suwargi Mbah Ngabdul. General tengahe yo. Suwargi Mbah Ngabdul. Waduh suwargi. Penengah ngono to. Pokoke sesama seniman ki sing rukun. Ora kena piye dadi. Oh, saiki sing dadi bosku iki piye njajal ngomong. Lah yo tak kon sing rukun. Iya. Kowe yo aja galak-galak. Mengko ndak iki diseneni penonton. Kowe yo sing lembut. Maksudmu ki ayu lho, Di. Iya. Dadi yo sing lembut, sing apik ngono lho. Nggih. Lah sing kejadian wingi sing mulai sapa? Lah sing mulai sapa sing kejadian wingi sing mulai? Kula ngelingke le babakan le benake jilbab ramu ngoten